proses sing getih kang pungkasan. Oke. Mani tak eman ora kena wis ayo mandelan kono saiki yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? nggih anu lek tiang niku campursari nyuwun sing keluas iku kan nggih pantes-pantes ae Pak tapi lek Dadi awakmu metu kok mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes kok Ndak Pak. pantes ya. Oh iya iya. Sapa ngerti lah. Wah, ini kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembang. Ngono. Oh Ya iya. ora pantes. Oh iya, empan luar biasa. Matur nuwun Kang Pomo. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamuntut sing rung diaturake. Contone apa, Tru? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ratu gubuk asmara. Yen winonge ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kayak ratuku apa blas kan. Ratuku apa blas. Sing ratune Kutut Manggung lho. Iya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Coba kaya apa, Set? Setiani. Setya iki tegese gemati karo pasangan. Ani iki tegese luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak. Kula niki ngoten niku, Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak. Asma Kinarya Jabaya to, Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten niku. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Wah, kabeh kok anggap teman? Iya kok, Pak. Oh, iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya lho, Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Iya. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning